Nyuwun berkahipun, Pak. Nggih, pelok Mbak, pelok makasih ya. Mbok bilang malah saged duet kali ibu, Pak. Kula Ora usah. Mboten napa-napa. Nggih mboten napa-napa, Bu, duet. Rasah mesti mukok-mukok. Lintang asmara kali ibu ngoten lho, Pak. Napa gelo kali ibu. Karena niki nggene guru. Nggih, gurune wong seni maestro. Ketoprak wonten ing Laladan inggih menika wau Laladan Madiun. Niku maestronipun Mbah Sigir. Sapa wong seni sing ora tepung karo Mbah Sigir? Nggih, leres. Kula tak pengin weruh. Nah, ngoten. Lamun sira hangga guru kaki Lamun sira nggih guru kami. Yen kowe golek guru. Hami liya manungsa kang nyata. Golek wong sing pilihan. Nggih. Ingkang becik maratap batin sarata kang rohing kukup kang ibadah lan kang aku ki biyen arep duwe mantu rupane persis iki. Mulai. Biyen ya Ponorogo ketoke biyen. Kira pundi para regane? Ketoke jareke digo iki ya. Krebet. Sopo krebet? Syukur oleh wong tapa. Ning suaran swantenipun nggih persis nggih, Pak nggih. Pak nggih. Nggih, lho persis. Nonong-nononge ya padha. Nggih. Jatise ya padha. Ingkang wushab tan mikir paweh ing liyan. Lah niki sing paling bagus niki. Napa Pak? Pamikir tan mikir paweh ing liyan. Tan niku mboten, mikir niku dipikir, paweh niku weweh ngoten. Dadi ora ngarep-ngarep oleh ngwehi wong. Oh, nggih. Dadi wong tuwa ki ora ngarep-ngarep gula teh ning nggone tetulung ki dilandasi lahir kelawan batine. Oh, nggih. Oh, dipek perasaan. Iki nggone guru lho. Lho, lah sak tenane piye wis diwehi donga. Kek kabul. Mosok ora ning apa-apane kok ya mentolomen. Ya karek leh mikir. Lah iya kuwi mang. Ya karek Sigir kuwi mau. Lah iya ditumpuk. Piye to iki, Pak? Pak Sigir ditumpuk-tumpuk. Lah iya. Dong ora? Iku pantas sira Guranana kaki saratane kawruh ana Ngajenipun apa, Pak? Aku njaluk niken. Niken. Wah. Kok mboten Aku ngenteni tuhu. Kagak iki tak lurus nih. Tak lurus nih. Aku kang setya tahu satuhu apa aku kang ngenteni sliramu. Lah wong aku ki arek setya tuhu lek kowe kok bedone Cemburu. Mi ke sarimi apa piye? Elok yo mi ngono lho. Wayu apa piye mi? Iki wis guyu ket nguyu. Wong sing buka ae aku kok. Lah iya. Iki nyapa Aku musuh. ngenteni. Salah.